Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismaois. Mari kita makan, guys. Iki wis lesu. Goreng balur. Ape sarapan karo jangan lodeh. Jangan bung. Sarapan. Yang mene kok lagi sarapan, Mbak. Iki siang, guys, makan siang maksudnya. Makan balur kusik. Oh. Ini iwak asin, guys, jenenge iki. Alias balur. Pedo juga iwak asin. Ini 2000 iki sakmene. Saiki yo larang. Dhisik 1000 oleh. 1000 oleh apa, Mbak? Iki soalnya golek tempe ra enek lawae balur ae. Golek tempene eneke tempe bakalan matenge sesuk. Dadi gak sida tuku. Apa pengen gewek iku lho pemirsa, bakwan jane. Wis tuku sop-sopane digewek sesuk ae. Aku tukokno tepung mae beres. Iki kok nyangklongi tas ae kira-kira enek bakcah ki mang. Enek bakcah golek tempe, dadak kayak enek tempe. Oke, guys. Mang tuku balur ambek tuku sego jagung. Lontong wis dipangan Pak Riko mang loro sarapan. Oh, lho, jangane. Jangan iki wis enek ku pemirsa. Balungan. Per kowe mampu ora, Per? Apa pekar sih? Mangan mbek jangan leh. Mbek balur. Sakar. Sakare kok godi. Jangane pedes sih mesti. Mantep mluk ae, guys. Tapi juk ki nek suwiwine piring, kok dipangan lari. Oke. Tangan dulu. Oke. Ini lho wis di ngarep. Wis ngebut mangan turu kok. Makan pemirsa. Kita lanjut makan. Berkumpulan. Bismillah. Becakar belum? Balur. Cakar belum. Balur gak belum. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Amin. Amin. Cepet ah. Jenenge jangan bung. Bismillah. Sego jagung, guys. Aku kali itu kali sego. Nggih. Wah. Becakare wis sekali. Wah. Mangan nek suwi jan cakar balung. Mbek balur enak. Malah enak mbek balur asin. Jalane lawae asin-asinan terai. Mama kan kepala ya. Kepala. Anak suwi jan, Pak. Kayak Mama sini. Mama. Makan pemirsa.
bangsa. Ini balur guys. Aneh-aneh cek enom enak. Bungli nek kak apa? Nek pas musimnya juga enak. Pasar pemasaran ya. Alhamdulillah. Nah, Nah, jangan pedes tapi ini gak pedes. Dengan sego jagung enak ya. ini. Timbang ambek warnanya warnanya kali kan sekarang apa ya boneh boneh tambah ini ambek suri kan ambek iwak asin. Akhirnya sidane dipangan peri yang kok boneh guys. Balur kuwi enak asin mau asin nyap sangkas Nggih. Nggih. wis Heeh. wah tarik tak muplokan kok. Malah alhamdulillah cocok nek dipangan ambek sego jagung guys. Kita poe di konten. Jadi jangan bosan-bosan. Enak guys ngelokoti balung. Emang apa bingung masak apa? Ning kulkas nek urang lali. Masak besok enak. Ini ngulur mbak. Khususnya aki ya. Aja kabeh ya. Oh, jadi kurang nunggu usus untuk akeh. Tadi. Beda ya. Boleh noimbah sih dimasak. Tak imbah nih guys. Oke dilanjut iki saking lesune guys. Dadine imbah neh. Cik mang tak dulang ngoperi. Soalnya yo masa ada tok iki jajal ambek lontong karek sitok ya. Lontonge cilik-cilik, murah 2.500 telu. Nek lontong senenge sing lembut pemirsa sing nek cek dadi sego gak seneng. Senenge sing mlumur. Bubuk ambek balur.
Dari wis. Arep. Mangan nek lesu kita enak. Jangan pedesan yo. Sepi sarapan dhewe, guys. Banyak bature. Padha rekreasi. Alhamdulillah. Oh, disepol. Pedesan nggih. Maaf ya pemirsa, nek mangane meneng. Mak man. Mbok ngenteni. Ayo mek jangan, takon mek jangan ya kan dhewe. Mak yo sekarang lodeh, guys. Apa, Mak? Cuwaluk nang ngene duduh. Mangane enak tanpa suara, guys. Menikmati. Jadi keomongan. Kontennya biar menengan. Kalian nek mangan gak oleh banyak suara. Habis. Garap, guys.
kucing nggak utangi warak, yang ini turu. Penak-penaknya turu ki adem, makanya turu ning kursi guys. Nah, banyak sing ganggu. Ayem uripe. Ya semono pemirsa ki wis selesai oleh mangan review jangane kepedesan tapi enak. Mbak kurang apa ya jam gak enak ya, enak ora enak. Cocok nek ariku wis senengane lodeh guys, gak ngono ya sambel panggang kok sambel apa wis seneng. Wis ngono pemirsa, Mbak Isma pamit ya. Terima kasih sing wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma. Nek semangat saran masukan wis ditonton terus, iklan wis gak di-skip. Bolak-balik wis matur nuwun, pokoknya sepurane nek tutur katane Mbak Isma sing salah, sing kurang berkenan mohon maaf di alah omongan apa. Nek dhewe iki gak fokus aku. Pokoknya nek mangan ngene iki nek gature. Ora nek sing dijak saut-sautan. Keliten guys mangi Pak. Wis ngono Mbak Isma pamit ya. Becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyanyi iki bareng mangan nyanyi. Wis penggaweane ku ben tanggane ya kae nyanyi. Esuk nyanyi, sore nyanyi. Uripe penak ayem ngono. Nek sore nyanyi keras mbek makni. Makni nyanyi aku nyanyi. Nyanyi bareng-bareng. Nek main dhewe-dhewe ben rame guys nggo hiburan yo. Kadang omahku yo suntuk jenuh nek ra nek kancane ngene iki apa meneh koyo ngene iki nek kene Mbak Deni iki tinggal. Aduh tutup cek nggo terus ae. Berarti kek malah koyo kudu turu. Ya wis ngono. Tak jangkepno. Duh. Kurang durasi, tambah yo opo kono. Nyanyi liyane nyanyi apa? Nek matan suarane buntu, nek matan bientar kuwi son. Tuku sing gedhi, jomben, biar rezeki.